Putra, Sambaka Putra, Sambaka ya ta. Nah.
Kambang suket magare sore aku numpang mikir kowe kawan-kawan semua, mari kawan-kawan semua melihat kesetiaan kita, jadilah untuk semoga. Melihat kesetiaan kita,
Yo, yo, yo. Hey, ya yo. Awas,
Negara Demang Negara Kadang Srik-srik ngong Srik-srik ngong Srik-srik loro teloro Jejak putri Jejak putri Trok Trok Jejak putri Mas jadilane Mas. Yo luar biasa wong hebat. Iki pamane ditengku yang Mas sindene Mas. Ana 7 juta Mas sindene. 7 juta wis kok ora dhewe kok. Nah kene iki rasa bedake wae. Iki kok sak sinden. Awake dhewe iki nonton apa sinden jane? Aku tak takon. Awake dhewe iki jane penonton apa sinden to? Ya kabeh isa Mas. Iki kok dhewe sak wong iki 7 juta Mas. Oh iya, amin. Nek yo kuwi Mas karo ukut-ukut nganu. Apa jenenge teratak engko. Nah, ya wis. Bae manut. Oh iya ya, ya, tampilkan pesonamu. Abang. Iya. Tak kenal maka tak sayang jare Mas. Iki sing nganggo ngono. Nggih. Maturaken sugeng dalu Pak Bu. Tak dongake sing jam salam kuwi rezekine oke. Saya urung duwe jodoh kek ndang duwe jodoh nggih. Selamat malam Bapak Ibu. Sehat? Nggih, masih bersama Niken Salindri ya. Aduh. Dene tak menake susuku sik. Ora apa-apa, aku ya wong wedok asli kok. Piye, Mas? Ceritane wayang Jawi mbok dikek palaran to, Bes. Baleni. Dilit. Aku tak ngisik. Ceritane wayang Jawi ing prajangan Langka diraja Rahwana raja arane
Tunggal aku pembuka saking pemain sedaya kuda cempaka ini kau saking Mas sinten nggih Bu Ika? Mas Yoyo nggih Mas Yoyo. Mugi-mugi rezekinipun kathah nggih Mas. Sing bales Gusti Allah. Monggo ingkang Bapak Ibu badhe napa niku mlebu tiket swarga nggih. Niki mboten kagem kula piyambak niki kagem anak-anak yatim nggih. Oh, ade yatim ya. Lah ya wong iki yatim kok ya. Niki kajenge mana? Niki kajenge mana ben mlebu kota Amalrumin nggih Bu. Tukang babak, tukang pilis laris. Bismillahirrahmanirrahim. Kang, iki acarane apa diumum? Iya, ini adalah acara tasyakuran pernikahan dari Mas Yulda dan Mbak Dewi. Semoga menjadi pasangan yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Rasah kabeh. Oh, rasah kabeh. Nganggo cengkir. Lah kok nek Yulda ki kenceng, engko si Dewi kon sumingkir nek ra dadi. Lah nek buatmu kenceng ora. Ora ta. Ora ana sing kenceng. Ora ta. Yo, dengane mbok siji Mbak Ilka. Muga-muga bahagia dunia akhirat. Amin. Malam ini juga ada yang ulang tahun juga. Oh, sinten menika? Mbak Neti. Ini nanti ulang tahun juga nanti. Oh, Mbak Neti. Mbak Neti kan pundi Mbak Neti? Boleh saweran ya nih. Oh, baik. Ya, istrine Pak Sodik. Oh, Pak Sodik. Pak Sodik mau juga minta lagu Mbak. Oke. Sekarang Tresnawati dibake sholatullah. Oke, selamat badar. Nggih, derek. Tresnawati digawe uyong. Tresnawati digawe uyong. Kowe iki ngerti ra? Iki sinden cengkoke mantane Pak Seno. Oh iya. Ora main
Lah mosok sing kok sik larang koyo ngono diguyokke aku isin aku. Isin baleni. Baleni. Piye sikil kote lho. Oh. Sing ngunekke aku dilo 10.000 lho. Kok kowe tanggung 10.000 satu. Pak Sotik pun iki niki Pak Sotik. Tresno ati ati gawe uyong bareng-bareng. Tresno ati gawe uyong pinter. Tresno hati hati gawe uyong Hati gawe uyong. Mariang terusane apa? Uyong nalendra satriya ing kuda cempaka. Digawe sawah
Kios kumandeng ringan kosong kalau kongsu barakane kanggang riel ketipu imbang kunang pendek peti jalan Mugi mangyo rajo la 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 oi bali waras
Kae montore makut kecesaran sembrani ojo nyangkut barelae men awet ora cocok denane kuda jempol Mas Rizal. Halo. Sowan malih Mas Rizal. Ayo. Mbak kancani aku Mas. Iya. Aku betul ya. Ayo sayangku ya Allah. Kamu mboten kepake Mas Rizal. Nggih Mbak. Injih Mbak Eka. Aha. Balik Cilik, ya. Mas. Aku ya nembak. Ternyata Mas. Aku gembol kabel ya Mas. Mbak Eka. Injih Mas. Piye kabarmu sehat ta? Alhamdulillah Mas, rada sentik-sentik Mas. Rada sentik-sentik. Nggih tanggal tua tagihan angsurane pun nutuk Mas. Ya padha iki nggon aku mah urung iki mau ditagih mantri ya. Ora mantri Mas. Sapa? Nggonku BRI. Oh iya. Nggih mugi-mugi sik wonten mriki kula dongake utange lunas nggih Pak Bu. Amin. Sik nonton ten mriki mugi-mugi rezekinipun kathah. Amin. Pokoke ingkang ibu-ibu mengke ngersake lagu napa ibu-ibu ajeng ngersake kula. Kula nggih siap. Ampun Bu. Napa mbok menawi wonten brondong-brondong sing tasih nom-nom kula nggih siap. Alah. Niki mboten tak nggo meteng kok niki. Ora iso meteng Mas iki. Ora iso meteng kok. Wah, aman Mas, aman. Nggonku sekali kumbah Mas. Aku mau printing aku ngono. Aku mau. Ya kenapa? Ora sing ngenai duit kok ya luwih lancar meneh. Mas, awak dhewe nang kene iki ora ngarep-arep duit Mas. Awak dhewe nang kene iki nyedulur Mas. Nyedulur. Aku nek kon milih duit karo sedulur milih duite. Ya, engko duitmu gak aku nek udah ngene. Aku nang kene iki di apa ditonton karo Pak Surono dagelan aku ora ya gigro to Mas. Bredeg ora? Bredeg aku. Padha aku kok cekel ngene iki kok jiwit-jiwit ngene iki ya bredeg tenan aku. Ya Allah, jan. Kenapa ya sih kasih sikap ini tadi ya yoga ada permintaan pujaningsih. Pujaningsih. Nggih. Ah, wae iki sinden. Iki gari jenengan gari arep milih sinden sing asli. Nah, ana Mbak. Ya asli kabeh, Mbak Sita. Sita. Ana Mbak. Sapa wae lho jenenge? Zona apa? Zona nganu, zona aman. Oh. Zona merah. Terus ana Mbak Hilka. Hilka Derita, Mas. Nah, Hilka Derita. Aku rada celak dadi derita. Oh, ratu asli ra katot. Mas Genjot. Sapa Mas? Mas Hanan. Oh, tak kira mau Mas. Oh, ana tulisane yo apa aku mau. Apa? Ana tulisane. Tulisane piye? Genjot. Iki Mas Genjot kok tambah lemu nggih, Mas. Oh, kuliner digenjot, Mas. Maksudnya genjot motor. Ya, jenengan milih Mas, ada permintaan pujaningsih. Milih sing ayu apa sing menu apa sing palsu. Iya. Dimulai dari Desita dulu ya. Desita. Penyanyi ini tok kabeh Mas ayu-ayu. Ayu-ayu, heeh. Sing palsu ya ono. Sing palsu ono Subalan. Ye, monggo dikasih. Ya ada puja nih sama Dela Sita Asmara Kudo. Cepoko. Ayo Mbak Sita. Wayo cap.
batang ambamu ananging wis tumeken kalbu embabar pajar pindha saka pinaper ayo Mas Rizal aja Mbak Rosi, aku. Iki terima kasih loh Mbak Rosi loh. Mbak, lagunya apa Mbak? Oh Mbak Tia lagunya apa? Oh pelampiasan 2. Pelampiasan 2 iso ora bes. Lumayan 1000 loh. Ora iso. Ora iso. Ngom lilo ya. Heeh. Ya. Ya, pokoknya manut tak gini. Ya, iki sih ana sak lagu ra kira-kira Pak D. Oh sih, yo. Kita pamitan oh nggih. Lagune sik pripun lho pamitan? Pamitan lagune sik pripun? Lila nono. Wonten niku? Oh iya. Oh nggih, lila riyen nggih. Mbak Ina sama siapa Mbak Ina? Saya mau milih sinden yang dia. Ya, digilir pokoknya sama Mas Genjat wae. Ya Mas Genjat ya. Ayo. Oh Mas Ha? Oh Mas Danan. Orang ganti jeneng-jenenge wong lho. Anan ya. Ya Mas Anan ya. Ayo neng di. Rene.
Yo, apa lagi nih? Lilo. Lila nggih. Iya, kono. Ibu-ibu lila mboten kula kalih masanan. Boten. Lila mboten. Boten. Mbok yo lila ngono lho. Dibenake sik kuwi lho miring. Wong wedok susuna sing ngalor ana sing ngidul iki piye to? Kowe aja ngono kuwi nek ibu-ibu nang kene nek didemok kaya aku ternodai Mas. Lah aku iki ketoke yo berganjelan. Arep kaya ngene iki yo ngrejekeni Mas. Lah kepiye? Ngene iki yo iso dienggo wadah lho Mas. Wow, anggris mlebu kono ki sembuh keterangane. Engko bakin 20 Mas. Iya. Nggih, monggo ingkang Bapak Ibu ingkang badhe sedekah kagem fakir miskin nggih, kagem lebet swarga nggih. Swarga niku cen larang. Tintingane Mas, sinden gending nggih. Ayo. Kono mau njaluk tintingan to? Kowe medhot yen durung krasa. Apa kuwi? Tegese piye ki mau? Cara dene to Mas, nek wong bebrayan kuwi to Mas, aja dipedhot sadurunge penak. Sawuren kono. Tresnaku kang tulus suci. Kendangane Mas. Tung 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 tung. Apa susune kempes? Rambok Joko malah mbok plenjani. Nggih matur suwun Ibu, aduh lumayan. Ikhlas napa mboten? Ikhlas napa mboten Bu? Lamun ora ikhlas tambahi. Tekan apa? Apa pancen? Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo barangmu seliramu nadyan abot jroning ati nanging kowe ra bisa ngleboni. Ayo bener wong padha-padha lanange kok. Heeh, lek keboni apa? Lah iya buntet. Ya Mas, kuda cempok kok. Seket. Sayangku, Kudu aku ta? kudu kowe.
kebacot tresno. Sampun. Pak ya iki rambe kesel ngapa to? Sapa? Ngasih biring-biring ki lho, gelungane. Miring. Ora apa-apa iki gelungan jimat tok iki. Walah. Heeh, nggih Mas. Pak Mas meneh kok teman-teman kula luput ya. Mas Yuda. Mas Yuda kan Mbak Dewi. Nggih, Mugi-mugi dados sakit mantan sakinah mawaddah warahmah gek ndang mlumah sewedok. Nggih, penuh berkah. Penuh berkah nggih. Tong aku mung siji Mas. Apa? Mbake muga-muga ndang meteng. Heeh, muga-muga nek meteng ya nek wedok tenan, nek lanang tenan. Aja kaya Kowe nyindir aku. ora nyindir nek kesindir ya salah dhewe ya. Nggih, Mang. Nggih request napa, Pak? Nyi Roro Kidul nggih, mengke setunggal bapak setunggal dipinangani. Nggih, dipinangani. Kono milih meneh arep karo sapa? Tarik.
Iya. Gimana tuh bro? Bro bawang. Yuk. Bergembira dengan sukacita bersama juga sampono sedilanya ngayong Soekarto. Ayo.
mulai tau. Oh, pun Mas. Lagu mau ki janjelane le dondelek ki nang ndi? Oh, cek Rasamu iki garek loro nek kok ketmu ya kok saiki yo isih loro. Le dondelek ki nang ndi? Lah kae nang pojok ngono kae kan ngomong jane to rasa gamli tak ambung ngono mari kok kae. Oh coba. Tak ambung mari. Ambungan ya. Aku adalah penyihir. Ya ketahuan ye. Keluar. Kowe ki arek ngambung arek madun. Tak ambung kowe. Gocai. Ya. Hop. Oh bener toh, ora salah ngelan gamli, mari. Mari urung Mas. Mari urung. Meneh. Meneh Mas. Anake wong kena mentale we. Meneh. Ora usah digamli, mari toh Bu, tepuk tangan dulu buat semuanya. Jebul nek ana sing bagus-bagus aku ya gelem lho aku Mas. Tenan aku. Aku nek umpama wedok tenan timplek aku. Dalat iki nek ra mergo yo kadane awegah aku jane. Mbak Eka. Biasane sik nendang kuwi yo dadi biasane. Sik lorek-lorek kae biasane dadinan biasane. Aduh Mas, jeneng Mas apa? Aduh Mas Rama, dipeluk Mas Joko. Aduh Mas Rena, dicium Mas Joko. Aduh katanya payung yun, katanya sedih kuku merinding jadinya. Aku tak enak tidur, dicium Mas Rena. Aku tak enak tidur, dicium Mas Rena. Aduh Mas Rena, Mas Rena. Merinding jadinya. Mas Rena, aku cinta padamu Mas Rena. Mas Rena, aku cinta padamu loh Mas. Ket mau saja ngawaske belahan susuku palsu iki lho Mas. Nyata Mas cuma Lo seneng banget toh? Kandani. Dilit auraku terbuka. Cinta sama Mbak Eka. Iya, nanggap aku kira rugi loh Bu. Nanggap aku kira rugi. Regane murah. Terus marahi wiya padha gula. Nggih, niki Bapak Ibu ada yang mau request lagu napa mboten? Tadi sudah ada permintaan Mbak Eka. Iya, ada permintaan apa sayang? Ada nemu. Mari kangen. Dari ibu-ibu ada permintaan lagu mboten? Oh tak tes Om Basik. Yang rombongan sini. Halo. Hai. Kalau saya bilang halo ibu-ibu hai ya. Halo. Kurang semangat. Halo. Tak biji 70. Yo sing rombongan tribun kiri. Nek semas-mase nek ramu tak kokop bun-buni. Halo. Urung semangat tak kokop kabeh lho iki lho. Halo. Naruto Mas, engko ndak raman Mas. Oh iya, Mbak Neti mana ya ini Mbak Neti? Mbak Neti keluarlah daku. Mbak Neti minta lagu apa Mbak Neti? Mbak Neti ndiki. Mbak lagunya apa Mbak Neti? Apa?
Kasunyatan. Apa cidra apa ngono lho. Sak karepmu. Sak karepmu ki lagune piye Mbak Hilka? Undra pundru pandawamu sakarepmu. Ya monggo lagune. Oke, yang tribun depan saya mana suaranya? Oh, cek gelut kabeh ya. Terima. Kowe wani apa piye? Kowe maju aku mundur. Kasunyatan. Siapa sih iso kasunyatan? Oh, kabeh iso. Ayo Mas Rizal maju sama aku. Nanti kita jadi Romeo sama Juliet. Apa ya segampang-gampang sih ya Bu? Segampang-gampang nggih? Midam sari nggih? Bajing loncat? Tali kotang. Oke, tali kotang Mas. Nek aku ranggu tak kotang. Aku ranggu kotang. Ya Mas Rizal. Aku tak mleseng gagah. Ya Mas. Karo Dedek. Oke, ya. Karo Mbak Wiwit ayo. Mbak Wiwit sih. Ya, Piye, Dek? ayo Mas Cak Diken. Ya. Iki karo Mbak Wiwit ya. Ya, wis. Apa lagumu masih tane? Tragedi Tali Kota. Tragedi yo ngalah. Aku ki tenan kok Mas. Iki aku didapuk karo Mbak Ika dino iki Mas. Piye. Le sambat ramen iki. Kak Eka. Sesuk ewang ana acaraku. Nggone sedulurku gayengno. Ya. Nek ya kuwi amplope dong ngerti. Apa ora ngerti jane? Lah iya. Kencenge ra jamak iki ya Allah. Heeh Mas, awak dhewe nek nang kene kaya Mas Yuda karo Mbak Dewi ya. Monggo. Cara dene kaya Mimiro Mimindo. Monggo iki rada ditutul-tutul iki. Ning tang ning pantene saka dibuka ndase ning ning mantene saka dibuka ndase. Wis Mas, Wis. awak dhewe bayarane mepet. Lah bayarane mepet nyawa kok mringet lho. Ya Mas, Iya. udah cempok. Iya. Alah Mas, enak tenan iki Dik. Mas Rizal, Piye, Dek Eka? aku sayang kamu Mas. Sama. Love you. Aku nggak mau. Yen wis tak bukoke wujud tali sak kotake sak isine lakon ilang sak isine menyang ati tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki. Yang regane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu ora apa kurang larang ugasane kowe ngilang nang ngendi aku Tali
utang saksi tresnaku kang suci elah nek entuk duit aku lali udah jembako jiwayo lu jogetanmu kok pengen banget toh gandengan ya ayo mas biyen tak sukoke udah tali tak kotane gak ikine elang kok ilang udah cembok isine lunga menyang endi antara papamu rakabani opo lali kowe karo aku iki biar regane tomemu iku wujud terus manku cari kowe palung karemu lakon ayu kurang larang matur sembahane kowe ilang nek aku goleki bali kota malah karo pria
Sisi mari mas yo Bari ya oi Sambut, dicium Mbak Eka. sebuh yo